Sam Satiwa. Penting kena digerayak. Tak suwon sliramu. Dawuh saking panjenenganipun Pak De Petuk sampun kaaturaken senajan to grayak-grayak niki nggih. Mugi saestu sakabeh suka parisuka wonten ing kalenggahan siang sonten menika. Sampun Pak De Petuk. Laju nuhoni dawuh wau saking bosipun catering. Nah, Bos Heru ngersakaken lelagenipun tembang tresno. Ugi kakek tujuh mateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bopo Catur ye. Mbak Menur monggo katuran jumeneng tembang tresno Mas Kindrit kacawisaken. Bos Kinasih bakso mangke lagune gantos nopo dereng saged niki karang katesipun tali kotang.